Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Malam ini saya berada di desa apa? Desa Pelangkidul, Kecamatan Kedunggalar, Kabupaten Ngawi, Provinsi Jawa Timur. Menengok kandangnya Bapak Rasimin. Nah, ini sapinya ini keren ini. Nah, ini pakannya damen kering ya, Pak. Nah, amit Pak kula badhe ngomong tanglet. Iya. Kula cepetaken. Mriki, Pak. Amit centere kula cepenge. Pripun Pak kabare, Pak? Alhamdulillah. Saya Pak Rasimin niki sapine namung kalih napa pinten niki? kalih. Biasa ngingu pinten, Pak? Ya saya nggih 7 nggih 6. Sampai 7 sampai nggih kalau mben terus gering nika kula sate. Di sate niku pun ageng, Pak. Nggih pun babon-babon niku. Oh. Pak niki pedaging nggih. Nggih niku. Mboten nate didamel kados tandang gawe ndek sabe nying nuku napa mboten nggih. Oh. Tak niki ngangge bajak niku. Anu mesin niku, Pak. Mesin niku ler niki. Pak jenengan belajar ngingu-ngingu sapi ngeten niki mulai umur pinten, Pak singen? Niki peranaan, Pak. Oh. Peranaan niki nggih sekitare tahunan setengah nih. Itu suaranya bengah. Lek jenengan belajar ngingu-ngingu ngeten niki mulai umur pinten, Pak? Mulai alit? Nggih, mulai awit-awit. Oh, nggih dulu. Wonten ibu tadi. Ibu monggo. Pak, pengalaman jenengan selama ngingu Raja kaya ngeten niku nate keseret napa ketumbruk ngoten niku nate ya, Pak? Mboten. Oh, mboten nate. Oh, berarti namung kula anu nggih kula sentori ngoten niku. Sentor niku napa, Pak? Di anu kalih sibil niki selang niki. Oh, disemprot. Oh, disemprot. Niku lek ngedusi, Pak. Nggih namung dikocori ngoten niku. Lek niki umur pinten wulan ya, Pak? Niki nggih sekitare kali setengah ya niki. Kali setengah wulan. Terus sing kali tahun. Oh, kali tahun. Iya, kali tahun setengah. Sing tumbase umur pinten? Peranaan niki. Oh, peranaan ya, peranaan. Oh. Babone sakit. Oh, babone. Oh, nggih. Nah, itu ada ibu. Lah. Monggo mriki lho, Bu. Oh, indukane niki sakit. Nggih. Terus jenengan sade. Nggih, disade terus niki tingu niki. Oh. Pak lek ngenten niki pun regi pinten, Pak, lek sak menten niki? Nggih, nek sak niki nggih sak menten niki nggih sekitare 6 pas teko ya 17-an, Pak. Oh, pun 17-an nggih. 17. Niki jaler apa nih? Setri. Oh, niki kok nggih setri. Setri janten iki. Ya berarti anu, Pak, jagakno anake ya. Damel babon. Nggih ta eman Nggih. Dodol indukan niku kan paling eman ya, Pak. Nggih. Mending dodol anakan sing lanang. Pak, resepnya jenengan ngingu kersane saged. Ini kan termasuk klemis ya, Pak, hitungane nggih, termasuk lemu nggih. Niki resep panganane kali nyombore kali ngombene niku sedinten ping pinten, Pak? Ping kalih. Niki napa polar? Mboten niki meniran deli. Oh, anu klontokan deli niki. Klontokan deli kulite. Nggih. Gamblong apa Pak istilahnya? Niki menirane. Oh, niki menirane jagung. Meniran deli. Oh. Meniran jal. Ngeten niki digodhog nggih. Nggih cemplungne anu. Oh, langsung teng ngeten. Loh. Lah niki lak kulite deli ya, Pak. Kulite disukane toyo ngeten iki. Mengke sampe ngombeni. Diombeaken. Nggih. Kapan ngeten niki lek empun dicam ngoten? Injing. Oh, injing. Nggih, injing niku. Napa lek injing niku? Kali sonten mengke sonten ngeten niki. Lek dangu dikum ngoten niku mboten rada nape ya, Pak? Mboten kadenge bedodok. Bedodok niku mekar. Mekar. Oh. Bedodok niku lek
bedodong niku lek tiyang Malang niku muangkel. Mantap. Dewe Ramu iki iki nggih mekar. nggih. Mekar. Pak, lek jenengan selama ngingu ngeten iki nate Pak kenging penyakit sing jenengan boten saged ngatasi. Kalau mben niku nggih Nah. anu tracake ngeten iki nggih anu Kuku, sakit kuku. nggih nggih kuku. Oh, Nggih kuku kali nggih congore niki kan ngiler mawon. ngiler mawon. Oh, PMK niku Nah, apa? niku. Penyakit mulut dan Nggih kuku niku. niku. Niku ditekaken dokter. Nggih tekane niki Pak anu niki Dunggalar Pak Bambang. Niku wonten pinten sing kenging penyakit PMK waktu Kathah niki? mriki Kadane jenengan wonten pinten? mriki riyen 7 niku. Slamet sedaya. Nggih, Oh. alhamdulillah selamat terus kula sate. Diobati napa Pak terus silek jare? Disuntik niku. Oh, suntik kali Disuntik dokter. kali dokter. Mboten semerap. Suntikan napa niku mboten semerap nggih. Nggih, kados toya niku lho. Niku. Tome lincing Nggih. nggih Pak nggih. Oh nggih. Suntik niku. Lho, Pak ngeten niki damene pados dik pundi, Pak? Lah niki ya gane munggut niku wau. Terus yang munggut ya. Panen niki Oh kabeh. nggih. Mungkin dibeto mriki. Lah menawi mboten enten panenan di sekitar mriki napa nggadah ijoan kados kolonjono, odot ngoten niku nggadah. Mboten nggih namung jaduk ngeten iki Oh. panen. Oh. Dugi panen melih. Loh, nutut Pak. Nggih, saged nutut. Dadi panen sakniki Nggih, terus niku- nyimpen Nggih, nabung niki pangan panen dugi panen melih mengke. nyampe, Pak. Nggih nyampe. Oh. Niku mboten bosak, Pak. Nggih basa tapi nggih anu. nggih Oh, seto. dadi sapi masih nape bosok niku doyan. Nggih, seto. Niku mboten sampean sukani campuran napa-napa. Mboten iki namung ngeten iki. Oh, doyan mawon Nggih, nggih. mboten tirene suket nggih mboten nate. Nah, Pak ngeten niki mulai brai niku pinten wulan malih, Pak? Mulai brai purun disuntik lah. Lah Loh. niki nggih pun mulai niki. Oh, niki pun meteng, Pak? Dereng janine nggih. Tapi pun mun disuntik? nggih, suntik perangsang. Oh. Wis dadi duka. Tapi dereng kisen nggih niku lek menurut jenengan. Dereng paling. Nah, ini sahabat Kanyawara ini sapinya Pak Rasimin ini Brahma ini jenisnya, sapi Bromo lek wong ngarani. Karena nggak muncul sungunya nggih, Pak. Nggih, mboten. Mboten muncul sungune. Tapi lek warnane kados limusin nggih, Pak. Nggih. Loh, Pak kadang ngeten iki mboten muncul sungune nggih, kan Mbok- Brahma, nggih, tapi mboten raine wonten. kok wonten petas kados simental ngoten, Pak. Aduh kok. Ngoten niku campuran bibite menawi nggih. Oh, bibite duka wong suntik kawin. Suntik Nggih, kawin. suntik kawin niku. Mboten enten sing kawin asli Asli alami mboten mboten enten. nggih. Mboten enten. Wong niku nek kula nedhi jalur ngoten nggih mboten saged niku. Oh. Mboten saged ngoten Wis sak dadi-dadine nggih. Ngoten. Pak Min, singen jenengan paling kata waktu nem-neman niku ngingu sampai pinten, Pak? Paling kata niku 7 niku mau. Nggih, 7 Oh. 6 nggih. Luwih namung- teko 7 mboten ate. nggih. Mboten. Oh. Nggih namung niku. Orien teng niki ae griyane ae. Oh, singen. Nggih, mriku. mriku. Kula cejakne. Nggih nate ngingu kebo barang ta, Pak? Nggih riyen damel teng Sabin. Oh, damel Nggih mriku. damel muku garu ngoten biyen. Berarti sampean nggih saged isyaher ngoten. Loh, Bapak iki iso isyaher yo. Lah riyen dereng ngenten bajak ngenten iki kan meso lembu ngenten iki damel merdamel teng Sabin. Oh, berarti jenengan iki nggih masang teng sabin nggih. Niku. Lek menggok ngiwon niku napa, Pak? Menggok ngiwong nggih. Her. Der. Menggok nganan Yo yo. nggih. Lek iya niku napa? Iya nggih lurus. Lurus. Nggih. Oh. Lek mandek. Yes. Oh, his. Yes. yes. Lek ho ho ho. Oh, niku napa? Ngabani anu Cepet, cepet. Nggih, Oh. cepet niku. Nah, Pak lek mundur napa, Pak, di mriki? Mundur niku nggih. Nggih. Nek anu nggih mundur ngoten niku nggih saged mundur Oh. ya, Pak. Lek tiang Malang ngarani lek mundur Mundur. jigung. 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 Lek mriki ndur. Nggih. Oh. Jadi ketat ngajenge ngoten pun mundur. Mundur nggih. Oh.
Oh, ternyata Bapak ini salam satu singkal iki kan. Jadi, matur nuwun Pak Rasulun nggih, ngobrol-ngobrolnya ngapunten. Nah, demikian sahabat Kanyawara, video kita di kandang Pak Rasimin. Ini orang tuanya nih, Roni ini. Itu yang lore itu temannya Roni dari Malang. Gitu. Saya akhiri, Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Warahmatullahi wabarakatuh.